Oke Lor, sore ini dan sampai malam nanti Bang Cetot, Bang Bendok sama Bintang EG yaitu Mas Toto mau buat video prank di sebuah swalayan ya. Sebuah swalayan di Ada dan di Ramayana. Ceritanya beda-beda loh. Pengen tahu keseruannya? Like, comment, and subscribe di channel Semester Legend. Halo yang, neng di yang. Iki aku neng depan KFC, depan musola. Iya, Mbak permisi, ikut juga ya. Aku neng depan KFC. Kenapa awakmu seminggu tak hubung kok gak balas-balas kenapa? Tak telepon, mau reject, tak WA, gak mau bales. Lah wingi duit 5 juta tak enak awakmu, piye? Mosok wis entek? Loh, nek misalnya duit sing 5 juta tak kirim nang awakmu nek entek, niku anggere ngomong karo aku ya. Awakmu saya kira jadi pacarku. Pokoke awakmu seminggu tak jatah 5 juta. Seminggu 5 juta kurang. Ya wes seminggu tak jatah tak imboi 7 juta ya. Pokoknya seminggu 7 juta. Pokoknya awakmu aku percaya awakmu. Aku ora dong boros. Aku percaya awakmu nek awakmu ki setia ambek aku. Mesti kowe ora janji-janji. Masa aku wis berkopen kanggo kowe ndak? Iya. Mene ya. Iya nang depan iki nang lantai pertama. Lantai pertama atau lantai 3, Mbak? Pertama ya, lantai pertama depan KFC. Ya awakmu angger ngorene, engko tak wae duit kok 10 juta lagi. Mbak, mau nanya apa ya? Kan pacaran tak jatah 1 minggu 5 juta. Oh, jual. Oh, udah sampai. Kurang. Makan 5 juta gitu. Pas akhirnya beres. Orang masa sampean 1 minggu 5 juta cukup. Loh yang aku ngomong karo bocah wedok seminggu tak jatah 5 juta cukup. Masa ke 5 juta gak cukup awakmu mau apa wae seminggu 5 juta. Yo ini loh yang aku bukannya masalah pelit. Aku ki nyadari awakmu anjenan pacarku kowe tak jatah 5 juta soalnya kan wis tak ganduli. Ora aku ora pelit wis ngene wis seminggu tak imboi 8 juta wes. Kowe kudu nyadari sayang. Aku mboge rino wengi ya kanggo kowe kok. Aku mboge rino kanggo kowe. Kowe seminggu tak jatah 5 juta masa aja kurang. Wes ngene kowe ki meneh di lantai pertama depan KFC, ora usah tak transfer, langsung tak kejer 5 juta. Langsung saiki ya. Ya. Aku kapan ngapusi kowe? Dingi wis tak kejer 5 juta. Lha aku takon bocah wedok sing lewat nang kene ae seminggu 5 juta jere malah cukup malah lebih bahkan lebih lah, Mbak. 1 minggu 5 juta. Lho malah lebih yang mosok kowe seminggu ndak 5 juta rak cukup. Ya masalah nikah, iku iso diomong karo wong tuaku karo wong tuamu.
Dan nek awake dhewe padha-padha senenge teh wong tuamu ora setuju pik kapan meneh. Pokoke sepenting kok aku boge kanggo kowe jeneng. Percaya, aku percaya bawamu. Iya, tante yang depan KFC ya, lantai pertama ya. Ya cepat. Malah ngomong neng HP ya yang. Masa ngomong neng kini kan kepenak sih, masa ngomong neng HP. Lah sesok minggu depan ngorindi mlaku-mlakune. Bandung. Masuk Bandung ayang, boten masuk Bandung terus. Liyane ta. Sing luwih-luwih mahal lho. Luar negeri ya. Mlaku-mlakune. Ora apa-apa, ya wis ngene engko aku tak izin karo wong tuamu wis. Sing jawab mau meneh dhisik. Lah ya kowe tak telepon nak kena tau wae ra gembales, jebule malah jebule berarti iki wis mesti sih, kendalane sih nek kowe iki seminggu jatah 5 juta ora cukup sih. Lah wong ora ngono lha wong bocah wedo-wedo nek tak takoni ae. Jare seminggu 5 juta wis cukup kok. Awakmu mosok ora cukup. Ya. Halo yang, cepet yang. Ya. Halo. Iya, aku seneng ngapel loh yang. Iya, kamu tantane ketemu mau kok. Ya, tantane ketemu mau aku seneng ngapel iki. Lho mosok awakmu gas do moro no yang. Aku sadar lho yang teko perantauan iki. Yang aku seneng kono kowe motor PCX. Ya Gusti yang mosok aku mbok putus no yang. Aku sadar teko Kalimantan lho yang merantau ada teko Kalimantan iki aku mulai ana pandemi corona ya aku wis mulai nglakoni mulai demi kowe. Mo yang, mo pokoke aku mbok putus aku mo. Aku jaga diri kowe yang. Aku iki jaga diri kowe soalnya awakmu iki cah wedok sing paling tercantik di kota Jepara kok yang. Mo yang. Aku tayang mor saiki yang. Halo yang. Aku ngenteni kowe ket sore mo lho yang. Halo yang. Iya tantane bunduran ngabul. Iya aku seneng kono motor PCX. Satu kono ali-ali. Sangko ya. Iya, malah kowe. Bangko sih. Menjadi janji. Tapi kamu juga yang
Aku ning ngabul ket mau yang ket sore ngenteni kowe riwa-riwi. Oke yang halo, yang? Aku ning ndi yang? Malah ning omah. Aku ini bulan nyape lho yang. Iya. Permisi mau nggih. Iya Gusti yang. Aku dok kene nang ngabrol ket mau ke jam 5 lho. Iya, ngenteni awakmu. Wes satu kono yang. Aku juga juta iki lho, aku juga 30 juta lho yang gitu motor. Iya, gitu motor PCX. Saya kan sih yang. Iya Gusti yang. Mosok ora percaya aku. Lah awakmu biyen pas nalika aku durung merantau ke Jakarta ya, awakmu ngomong kono motor PCX sampai aku mulai Jepara iki. Aku sampai tuku motor. Awas godhog lho yang, masalkan awakmu tajak ngorene, mongko tajak milih sepeda motor langsung ke Semarang. Mau yang, mau aku mau mbok putus yo yang. Aku mau mbok putus, aku gak duwe awakmu, soalnya awakmu iki wong wedok sing paling tercantik di kota Jepara kok. Ora ono liyane, cuma kamu di hati aku yang. Akhirnya tayang. Iya sedulur entok. Maksudnya kan sesuk kan mau acara tuku sepeda motor PCX sih yang. Iya. Yang aku wis ngenteni kowe ke jam 5 nek kene nang budhe ngabul iki yang aku yang. Aku sampe nelongso yang urung mangan pentol, urung mangan bakso, urung kebon sego. Perkara ngenteni kowe yang nang kene. Aku ora bakal blenjer janji, aku manos sesuk nukono kowe motor PCX. Masa awake dhewe pacaran sampai 5 tahun mau putus lo yang. Aku janji ambek awakmu, terus delok awakmu tak nikah. Besok putus lo yang. Maksudnya aku besok mbok putus tanpa sebab, maksudnya sebabnya apa terus aku mbok putus. Iya, nada aku banter lanjut aku iki lagi emosi yang mosok awake pacar 5 tahun. Kowe janji kono motor PCX. Aku wis nggo duit, sesuk iso tuku motor PCX. Sing karepno. Sedurunge yo aku wis pengen nikahi awakmu, mosok malah aku mbok putus. Ya wis yang aturanmu ngono. Kene sing berjuang malah awakmu sing ngarani aku. Ya. Ya, Waalaikumsalam. Mas. Tapi sih. Apa? Kira kota Jepara Mas ya? Aku pecune Mas. Aku kan merantau ke Jakarta. Kanggo nuruti pacarku pengen numpak motor PCX sih ya. Saya itu kan pengen motor PCX, aku wes duit wes merantau ke Jakarta mulai ke Jepara. Ya wes tak turuti motor PCX ya saya satu tuku. Mau diputus ya mbak, pacar 5 tahun mbak. Oke, Mas, wes, Mas.